oleh midak pedal becak krasa tenanan. Kaya-kaya minangka tenaga paling pungkasan. Kedadian iku persis nalika becak merambat munggah kretek pinggir sawah sing kawentar singup. Ora perkara merga kardiman kerep njegrak gitoke. Nanging luwih saka karepe oleh kudu nuruti penumpang. Bola bali penumpangi pesen. Yen tekan kretek rada cepet nggih, Pak. Ngono pesene pelanggan sing kebenaran kecatet minangka wakil rakyat mau. Ora kawentar jenenge pancen. Mergo piyambake mung tilas biduan dangdut sing ora kepetung vokal ana fraksine. Saora-orane miturut komentare juru warta ing panggonan kono. Nggih, Bu. Semaure kardiman sopan. Batine pancen kudu manut. Piye ora manut? Wong saben ngeterake menyang omahe kardiman entuk opah 10.000 rupiah. Genep sesasi disudo dina Minggu. Paling ora seprapat yuto bisa mlebu kampean. Bubar ngedhokake penumpang, kardiman kudu bali maneh menyang prapatan panggonan mangkal. Dheweke apal isih ana kurang luweh 4 apa 5 bis sing bakal ngedhonake penumpang. Sapa ngerti isih entuk tambahan penumpang loro. Tambahan 10.000 lak ya wis cukup kanggo nempur beras. Mangkono batine kardiman nalika pikirane temlawung kelingan suminah siciane. Playune wayah bengi sajak krasa cepet. Siji loro tukang becak sing wis entuk duit luwih 50.000 padha pilih mulih. Mungkari Margijo lan Darmuji sing durung mulih. Dadi isih ana wektu kanggo jagongan. Ora ketang intine rembuk ngalor ngidul. Kang, aku ora mulih. Apa arep nginep rapatan kene? Pitakone Margijo setengah nggodho. Kardiman klecam-klecem. Nyawang kancane rembugan. Sak jurus bacute terus ndudut anduk. Ngelapi keringet sing terus mili mergo hawane sumuk. Awake dheman-eman, Kang. Timbang masuk angin maneh. Nyelingi balung tuwa. Darmuji urun rembuk. Wis ana 50 to, Kang. Margijo nggenepi pituture kancane. Mbuh 50, mbuh 100. Sing penting kari nari awak. Wong sing umure swidak wae isih padha nyalen pilkada. Mosok awake dhewe arep nggantung becak. Retorikane menehi pratandha yen kardiman rada melek politik. Ora muspro anggone ngecar koran rego sewunan saben esuk. Ya saben dheweke kasil narik penumpang pisanan. Ora let suwe ana bis teko. Penumpang telu butuh becak kabeh. Kardiman pilih ngladeni penumpang botak sing sajak nggo duwe akeh. Disawang saka carane ndekep tas katon oleh tenanan. Pedal becak digenjot banter tumuju stasiun. Tujune ora pas rob. Dadi nglindinge roda bisa lancar. Bubar ngeterake menyang stasiun banjur ana krentekeng ati ngajak mulih. Kardiman kepengen mangerteni karepe Mulyanto sing ngedrel arep sekolah ana SMK jurusan otomotif. Dan tenan anak kumbar piki. Petone apa ya? Yen duwe karep ora kena dipenggak. Yen aku dadi juragan, mosak kabehe karep bakal tak turuti. Nanging gandeng panggautane mung tukang genjot becak. Bisane mung nunda karep.
ngono batine kardiman. Rodane becak mlimpir pinggir kutha. Suarane isih icik-icik. Kahanane rada peteng. 2 kilo maneh tekan ngomah. Mesthi kudu nggawa dhuwit kanggo sisiane. Pager pring sing gabet wit luntas menehi tandha yen kardiman kudu medhun saka sadel. Nuntun becak menyang emper. Keprungu bapake teko, Mulyanto mbuka lawang. Piye, Pak? Rezekine? Bojone nyusul. Lumayan. Mangan beras rojo lele karo sate ayam ya cukup. Sak kecekele oleh Mang Suli. Krungu guneman kaya mangkono, Mulyanto melengah. Suminah jumangkah menyang gandok. Njupuk gelas, teh celup, gula pasir 2 sendok cilik, banjur dicori banyu tremos. Sirame nganggo banyu anget ora, Pak? Ganti Mulyanto sing nawani. Aduh, engkok kaya priyayi, banyu adem ora apa-apa. Bubar adus kardiman lungguh ana ruang tamu. Dudut rokok murah sak ler. Gandos anget dipangan kanthi telap-telap. Piye? Kowe sida sekolah ana SMK Otomotif? Pitakone katon nari. Iya, Pak. Sekolah sing duwe kualitas lho, Pak. Aja ecek-ecek. Sengake krasa nampek. Lho, sekolah lak sak-sake. Mengko yen lulus, kabeh kowe sing nemtokake. Ben cepet kerja, Pak. Nek sekolah ora mutu, lulus ya mung nganggur to, Pak. Nah, terus bapakmu kudu mbayar duit gedung sing gunggunge 3 yutonan. Mripate gendelong. Mulyanto lan Suminah ora tegel nyawang. Mbayangake pirang yuto genjotan pedal becak kanggo ngumpulake duit atusan ewon sing cacahe 30 lembar mau. Apa kudu utang koperasi RT? Mokal. Nembung bendahara RT paling banter mung 300.000. Rumangsa dadi wong lanang sing gedhe tanggung jawabe ujug-ujug tuwuh rasa krenteke. Kanthi giliran mata tuwa mau nyawang anak lan bojo ana sak ngisore lampu bruwet 15 watt. Terus kanggo ngragati apa ya le? Pitakone keprungu manglung. Ora bisa nggadekake kalung, Pak. Pitakone Mulyanto nandes. Kalunge sapa? Anteng-anteng Mas Nem wae ora gablek le. Kardiman negeske. Mulyanto ngulu itu. Semono uga Suminah. Luh mripat kaya-kaya rembes. Brambang. Rasa sepi kagulung kencenge angin wengi tumiyup. Ana ing jaba. Godhong-godhong puhung keprungu pating kruset. Atine wong telu mau gendelong. Pikirane Mulyanto mabur tekan kutha Yogyakarta. Nate diceritakake ana koran menawa ing kutha kasebut ana tukang becak sing kasil ngragati anake dadi dokter lulus sawijining perguruan tinggi sing moncer. Lah aku mosok golek ragat SMK wae kangelan. Piye yen becake dhewe didol? Pilihan paling keri kumecap saka pipi kempote kardiman. Suminah jenggirat kaget. Mangkono uga Mulyanto. Kuwi pancen siji-sijine barang kita kanggo golek sandang pangan sisan. Yen sida didol, mengko saben dina bapakmu arep nyewa becak. Setoran 5 tekan 7.000 saben dina. Ukarane ngemuroso geter. Mulyanto mung ndingkluk. Suminah kaya ketendang adoh. Jare ana sekolah sing tanpa duit gedung le.
ukara nekat jumedul muncrat. Ono pak, neng aku kepengin sekolah sing lulusane langsung kerja. Mengkoyen kerja, dongakno pak, mak gajine akeh, tak tuku akeh becak maneh. Mulyanto janji. 3 tahun maneh. Suminah gumerah. Isih dawa. Aja ngarep-arep barang sing durung cetha. Ukarane kardiman sumedhot. Muga-muga kabeh lancar, Pak. Suminah nggenepi rembug. Yen keputusan kita wis sarujuk, iki aku arep mangkat genjot maneh. Menyang endi, Pak? Suminah kepengin ngerteni. Entuk borongan, godol kerdus, 3 becak, 20.000. Dadi jam 11-an mengko aku lagi mulih. Kartiman nerangake kanthi gamblang. Wong 3 pandeng-pandengan. Suminah lan Mulyanto ngeterake tekan jaba pager. Dadi sekolahmu ora ana bos ya Le. Kardiman kelingan judul koran mau esok. Ora kabeh sekolah, Pak. Apa maneh ora mesti medun sasi ngarep. Ya mengko yen medun tuku becak, Pak. Sepisan maneh Mulyanto ngencengake karepe bapake. Becak ora wurung baling glinding milah lurung tabuh 8 bengi. Gegere Kardiman katon bungkuk. 20-an tahun dadi tukang becak, kaya ngopo tetep gawe gegere ora kenceng maneh. Bebarengan karo kuwi jam terus mlaku balapan ngelawan wengi. Emak turu wae, yen kurang turu malah mumet. Mulyanto ngerih-rih emake. Swara kodhok pating clebung ing swalike grumbulan wit kangkung cukup nglipur atine Kardiman. Paling ora banjur kelingan tentreme desa ing jaman cilikane biyen. Mligine nalika urip ana ing tlatah Nguntara Nadi, Wonogiri. Sadar yen kudu 3 jam genjot becak, 3 ambalan. Kardiman kudu kampiyono to ati supaya ora ambruk awake. Bulan mungkari separo mergo keterak mendung. Jam wis ngrubut angka 11 wengi. Kardiman krasa kesel. Awake anyep. Balunge kaya-kaya dilungsur. Mula tekan ngomah dheweke banjur notok lawang. Mlebu masrahake awak ana ndipan sing kasure wis tipis. Ora wedangan, Pak. Suminah kudu aweh kawigaten. Kesel. Turu wae mulihke awak. Wangsulane alon. Wedi gawe tangine Mulyanto sing ngorok banter. Ora let suwe. 3-3 bablas turu. Ora mikir duit gedung sekolah. Ora mikir pedal becak. Ora mikir sakabehe. Kabeh rancangan dipikir sesuk. Becak arep ditawakake juragan Pujo. Uga dipikir sesuk. Angler oleh keturon. Grimis ngembuleng peteng. 5 jam aneh pitik-pitik jago podo kluruk. Esok utuk-utuk wis akeh bakul balapan golek dodolan mentah menyang pasar kobong. 3-3 ora padha ana sing tega nggugah. Jam 5:30 padha rumangsa telat tangi. Suminah sing kepengin nyapu latar kudu tangi. Buka lawang ngarep. Mripate tumuju emper omah. Ora percaya karo kahanan sing nyoto esuk kuwi. Suminah ngucek-ucek mripat
isih durung percaya. Suminah njerit, "Pak, Pak, becake dhewe ilang, Pak. Ora mbok rantai, Pak." Kardiman mlumpat sak kayange. Mangkono uga Mulyanto. Wong telu padha mlungu ana ngarep lawang. Ing emper pojok katon godhang ora ana becak. Kardiman mung delek-delek sadar saking kesele mau bengi nganti lali orang rantai becak kaya adate.